Ketika saya baca hadis termasuk alamatnya kiamat, itu banyak zina. Terus yang kedua itu ويرفع العلم dan ilmu itu hilang. Ilmu apa? Hilang. Ini kulo baca itu di Bukhari, di Muslim itu nangis sejadi-jadi. Kulo bereling hadis itu nangis dan saya takut anak-anak saya nanti, anak cucu kita nanti akan mengalami masa kebodohan massal. Kebodohan massal misalnya gini ya, nanti kalau ulama itu gak cerewet kados kulo, tidak mau ngomong hukum, itu nanti wong kuwolak walik. Jadi misalnya begini, ini saya ngomong di mana-mana, terutama sama santri-santri saya ngomong di mana-mana. Dalam kasus maksiat itu ya ada etika. Misalnya orang yang di nightclub atau orang yang misalnya yang ngorder orang nakal misalnya, itu juga ada aturannya. Misalnya Rukin daftar dulu ya Rukin yang dapat dulu. Setelah itu Mustafa, setelah itu Mas Pri. Nanti yang gelem antri namanya anak baik. Rukin itu anak baik karena mau nopo antri. Nanti yang transaksi dan bayar namanya anak baik. Mereka ini yo kasil zina yo bayar namanya anak baik. Kuatirku nanti kalau ilmu itu sudah hilang, nanti kemaksiatan sudah tidak ada. Sing ono buat jelema anak baik. Dia tetap zina tapi jelema anak baik karena dia zinanya ya bayar ya mau antri. Paham ya? Orang melihat konser, konser yang pornografi, yang mempertontonkan aurat. Kalau masuknya pakai tiket, namanya apa? Penonton baik. Tapi kalau munggah-munggah tribun gak nganggo tiket, penonton jelek. Padahal cara Allah sama jelek nggak mergo delok porno. Paham? Lho boten, ilmu itu pasti nanti hilang. Dan itu yang pasti dimaksud Rasulullah ويرفع العلم. Ilmu itu nanti hilang oleh etika sosial, meskipun dalam etika itu terjadi kebobrokan agama. Itu yang paling saya takut. Nanti itu kebaikan itu dalam keburukan. Jadi tadi orang nonton konten pornografi asal kamu bayar dianggap penonton baik. Kamu nonton, gue ngaruh pengen bayar. Terus coba penonton tuh baik sekali. Wajar dulu ngiler perkara roh pornografi. Tapi karena dia bayar dan anteng dianggap penonton baik. Karena dia di orang baik, dia tidak pernah introspeksi kalau perilakunya salah. Salah. Paham ya? Nanti itu pasti maksudnya Rasul itu begitu. Itu di syarat-syarat ada, tapi saya memahami begitu. Nanti pasti hilang. Makanya saya bersumpah sampai saya mati pun saya akan ngomong ilmu. Meskipun ulama kayak saya itu tidak populer. Saya itu sering dikritik sama teman-teman saya yang rezekinya dari pidato. Gus, ini apa jenengan ra gelem pidato? Nggak, jadi kalau pidato gak pede, nanti nuntut teng omah kula. Gue tak jawab tenan, nggak siap. Ngrugekno kowe lho jawabanku. Gak usah, Gus, kayak orang satu aku raro, ya tetap sering pidato. Lah iya, macam-macam ya. Nggak, gini terus kalau tenangan. Jadi nanti ويرفع العلم itu begitu. Ilmu itu akan hilang karena kalah oleh etika. Etika dalam kemaksiatan tadi. Makanya saya pernah punya santri, dia itu punya toko, ya toko-toko kuantum. Dia ngeluh ke saya coba, "Gus, jebule dawuh jenengan itu bener. Jadi wong soleh itu butuh nyali." Tapi ya, dia cerita. Pegawai negeri PNS itu kan punya gaji tetap, paham ya? Di gaji apa? Ora usah tersinggung, biasa wae. Anggap aja ngomong ngarepe Pangeran kowe tak gawe dong. Lah kowe modal apa? Kudu itu. Ini satu murah. Dia itu punya toko kelontong. Ya itu pegawai PNS pada bulan digaji, paham ya? Gaji aja. Lah itu lah. Wongnya ya rokan, Gus, cara teori santri yo. Buka aurat jenenge rokan. Tapi tak belanja itu bayar. Jadi aku pembeli yang baik. Nah, contoh ya rokan, kaosan ketat, tapi pembeli yang baik. Mergo enggak. Kalau di contoh, soleh, begini ning musola masjid, tapi tidak belanja. Nah, jadi melayani kan pembeli yang tidak baik. Wah, kan saya protes. Wah, itu gua masuk ke wong soleh. Jadi kalau si wong soleh mangkel no. Sing wong rapati soleh. Nyenengno. Maksudnya rapati soleh perkara aurate lho, ora perkara PNS lho, perkara napa? Aurat itu ora salah paham. Kok diprotes PNS. Ya iku padha pengurus masjid. Pengurus masjid, dia sumbangan wong sing terkenal korupsi atau terindikasi korupsi, uang 10 juta. Yang tukang iktikaf 10.000 gegere gak karuan. Akhirnya pengurus masjid terbiasa nganggep itu orang baik. Mereka nyumbang 10 juta. Sing tukang itikaf nyumbang, itu ya termasuk ilmu hilang, paham? Nanti itu zaman ngono iku. Mulane kula nu sakniki, kula nu sering di, untungnya kula terkenal ngalim, pancen hikmah gede. Ini mboten urusan sombong, hikmah gede. Nak ngomong cek ono sing rungokno. Karena pendapat kayak saya itu tidak populer. Mau kalau orang terkenal ngalim, lu orang misalnya ke saya semua, karena pendapat saya ada, apa? Tidak populer, saya sadar. Wong saya pernah pengajian di rumah saya sendiri pas Muludan, mungkin ada sebagai jamaah sini yang ikut. Orang tetangga saya rata-rata hormat sama saya, tapi yang kalau di acara tak omong, "Wah, acara ini Gus Baha gak rawuh gak enak, ini Gus Baha nak diundang ya teko, pokoknya ini nak sing undangan ra bayar-bayar teko, tapi nak sing bayar ini ra teko lawat itu." Tak omong, "Wah, aku nak di acara, nak nganggur ya teko, nak ora rapopo. Pokoknya nak sing demi anak bojone ra teko malah apik, iki ajaranku." Tak omong saking kepengin ku gak ganggu masyarakat. Nah, tapi wong ya tetap segan gitu, tetap teko, tapi tak umum. Saya tidak tersinggung, nanti kan sampean tak. Nah, ini juga terus balik. Terus yang ketiga contohnya gini. Kiai ku kados kiai kados kula. Kula nu lebih nyai 5 tahun, bapak-bapak 2000. Pun mangkel tenan. Cara ora eling Quran mangkel tenan. Masyarakat yang anaknya setengah idiot atau yang dianggap gak pati pinter itu di pondokno. Nah, sing iki udah bagus. Yo ngoten niku kadang yo nganti camat, mantan camat. Iku lebih turun. Kula termasuk kiai terakhir, kiai gede, camat-camat lagi do seperti itu. "Gus, kula ini udah anak. Problemnya itu dia hiperaktif, ngeten-ngeten. Anak, padahal kakaknya di UGM gini-gini. Itu coba yang itu supaya mondok di sini gini-gini." Ya sudah begitu. Untung kula termasuk kiai sing ra pati butuh duit, ra pati butuh derajat. Mau tak pisau ya, tak maki-maki nek kula. Lalu itu setelah itu tidak kasil mondok di saya karena tak maki-maki itu gang beberapa hari. Wong sing ngomong ini wong melarat. Ya orang melarat, tidak camat. Muga ora melarat ya tak bisa ya melarat ya repot. Ya gitu. Anak yang baik karena dapat prestasi di sekolah umum, yang tidak baik di pondok. "Wah, nyoro Gusti kula saiki. Wingi wong sugih kula tidak bisa ilang ini terus budi." Kan etika keulamaan kan bisa wong melarat ora oleh. Nah, goblok oleh. Jadi nak bisa ora oleh, nak goblok napa? Beda kan misalnya napa? Jadi ono. Setelah itu yang menyelamatkan hati saya itu satu, yaitu tadi. Kenapa di Al-Quran diulang-ulang innalladzina amanu wa amilus? Jadi sebetulnya begini lah, ini yang peringatan ya bagi teman-teman yang mungkin di sini ada PNS, ada orang-orang yang biasa punya selera elit. Cobalah Quran ini dihidup-hidupkan lagi, amanu wa amilus solihat. Dalam teori Quran pokoknya yang baik itu ngamal soleh. Jadi misalnya saya sebagai orang alim di Pondok Ruhin, dia sudah misalnya idiot, melarat, aneh-aneh. Di Pondok Mastri misalnya, wis melarat, aneh-aneh. Pondok Mustafa, melarat, gak pahaman misalnya. Kalau dalam teori pendidikan modern, di mana butuh bibit unggulan, ini itu nggak masuk semua. Karena sudah ada bayar, idiot, ngawur, aneh-aneh. Gitu. Itu kan repot. Wah, itu kan repot. Jadi kamane santri kok Mustafa ngenten iki, wis ora tau salam tempel lah kok kiai ini ra salat qobliyah, kiai ora salat apa? Qobliyah. Gremeng dene mesti gak trimo deh, napa? Duwe kiai kok ora salat napa? Qobliyah. Misalnya tak turuti salat qobliyah, kok ora badi apa dia karepe kiai ku ideal. Ngaku karepe dhewe. Padahal kiai ini kesusu ora badi qobliyah gak pernah mergawe, ngurusi ini tetap kelaparan. Nah, ini contoh. Nanti suatu saat ada era, sekarang sudah mulai. Sekolahan yang hebat adalah sekolahan yang luar biasa dengan makna santrinya IQ-nya bagus. Siswanya IQ-nya apa? Bagus. Pola sosialnya bagus. Pembayarannya yang nomor yang penting gini, Bu. Pembayarannya apa? Nah, terus akhirnya pondok-pondok pesantren kan cuma bayar bagus, kotanya ada bagus, perilakunya. Lu mau aku ora disangoni Pangeran, wa amilu solihat. Ngrumat Ruhin wa amilu solihat. Ngrumat Mustafa ya amilu, wes ora urip kok. Wis ora dadi wong. Tapi karena saya punya semangat sarane Quran yang penting aku ambil, ya sudah, Allah menitipkan ngamal saya lewat ngrumat Mastri, lewat ngrumat Ruhin. Ya sudah selesai. Masalahnya terus nopo? Nah, kalau suwun sing ngaji kula, semangat kenapa Quran ngulang-ulang wa amila solihan, diulang-ulang wa amil solihat. Penting dalam hidup itu amilus. Kalau pernah, ini cerita nyata. Saya pernah lihat TV. Sama ulama-ulama yang kayak saya, artinya tipikalnya ya kayak saya, orangnya alim terus ya ikhlas. Cocok-cocokan kan. Jadi kiai lah yang tau gremeng. Padahal yang alimnya tak kulo, ya alim tenan. Ya putrane ki gede. Ya waduh, kiai ini kan buka kertu. Ini tenan mata gue, kisah nyata. Ini mau ini ngaji wong tua-tua. Jadi aku kan mau enjoy Islam. Tahu tak kok? Gus. Ini kan nak dulu SBY, nopo menteri, nopo nopo sing teng TV TV. Wong kok mulyane ngono. Buka lawangnya ra tau untuk menteri. Terus pokoke mulyane kok ngono. Wis ngono diarani pahlawan. Misalnya ngrumusno ekonomi, ono pertumbuhan apa? Jadi harus tahu iri ta ora. Ini ora ono Gus, kula takok jenengan. Waktu lama ya itu kan. Lah aku wong kula ya wong alim, gak wajib sunatan dong padha napa ngalim. Ya kula takok. Roh, jenengan ngawiti takok. Salah jenengan ngawiti takok. Jenengan cerita awake jenengan iki, yen kok tak jawab. Ini cerita. Kula karepe mangkel, kula. Kula sing wis ikhlas istiqomah mulang masyarakat ra ono sing hormati. Kono wis digaji. Gajine presiden ya dhuwur, gajine menteri ya dhuwur, gajine bupati. Nak ngamal diarani ngamale dik. Ini padahal tugase. Ngamal tenan nak kita, mergo ora ono sing gak. Tapi ora ono wiji. Wah, awak buka dhewe tak mlebu mobil. Tak rusak ya dadakno. Bupati rusak ono sing dadakno. Aduh, ono sing gawakno. Kene mobil lah rusak kudu rusak. Cerita dari protes gawane ambek kenyataan ini nopo. Terus bareng ini cerita, lah mata ini jenazah, jenazah mantap. Karena latar belakang saya kan kayak Quran, saya tuh tidak pernah punya perasaan tuh dia. Artinya saya lebih terbiasa ikhlas. Lah orang pun terang dong, aku muni ikhlas kan lebih baik dibanding dia kan jera etis. Wah, lho boten iki kan tak bener sampean mangkel dadi kiai bener. Makanya kira tadi di kiai urip, nara nara bate buat kiai, wes modern ae. Akhirnya kalau ada ya saya itu ya ada orang sempurna. Cuma kalau sakit gue berarti awal kalau biasa bisa. Seperti itu kalau kulon mulai alit sebagai orang mukmin itu Pangeran kulon itu Allah Subhanahu wa Taala. Hubungannya apa? Ya kalau Pangeran kula Allah, paribasane kula niku nulung semut sing kebulet utawa nulung anake pitik sing kebulet teng jero pawon sing gak ono wong. Niku kula ngrasa ibadah. Mergo ngamal kula di sisi ya Gusti Allah. Ana wong melarat gak iso mangan. Terus kula kei dhuwit 5.000 kelar mangan. Niku kula nggih ngrasa ibadah. Mergo sing siji kula Allah lan. Kalau mereka yang itu kan wartawan. Saya ini seorang mukmin yang Tuhan saya itu Allah, bukan wartawan. Ini kok mau cocok keluarga ini kepengen ngobati ngoten. Tapi kalah memang tuh, kalah enggak artinya. Kenapa kiai-kiai itu bangga dengan amal-amal yang kecil, kadang mengekei santri melarat, rantok wetel, kadang ngekei iman. Itu karena iman, iman sama aturan dasar فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Sekecil apapun Anda amal dinilai Allah. Ini penting kalau aturaken. Nanti ada غلبة الجهل, ada kebodohan apa mah? Masal, di mana orang yang rapat tentang ketahanan pangan karena dihadiri menteri dan tetap-tetapnya, orang itu dianggap berprestasi karena mempertahankan pangan, kuota pangan cukup, Bulog cukup. Padahal hakikat yang mempertahankan pangan itu siapa coba kalau per individu? Ada tukang becak miskin. Dia hari itu tidak bisa makan, ditolong sama tukang becak, diutangi 20 ribu, anak istrinya jadi apa? Makan. Dan di mata Allah yang menjaga nyawa tukang becak ini adalah temannya tukang, bukan pejabat-pejabat yang rapat di hotel berbintang. Meskipun saya ngakui fungsi mereka, tapi kalau saya disuruh ngakui fungsi mereka, mereka juga harus mengakui fungsi sosial yang dilakukan rakyat. Saya pernah juga di apa jenengan nggak ahli fungsi menteri? Lho nek aku gelem ngakoni kono kudu ngakoni adil, ora kau ngakoni kono ora, lah bang ngene. Kok penak? Kalau sama-sama kita beretika, kalau saya ngaku fungsi mereka, mereka juga harus ngaku fungsi kita. Makanya saya itu kalau melihat petani di sawah, dan itu sebagian anak-anaknya mondok di saya. Itu kalau saya nyeritani ngomong, "Pak, yang rapat-rapat ketahanan pangan di hotel-hotel itu hanya rapat ketahanan pangan. Sama sebagai petani yang tulen, itu Itu yang hakikat mewujudkan pak. Sampai jangan kecil hati, saya yakin di mata Allah Anda lah yang mempertahankan pangan. Karena Anda belum jadi peta. Jadi itu banyak santri-santri wali murid yang bangga dengan saya. Wah, nah ngono berarti kalau wong top, ya wong top padha mbek menteri pertanian. Nah, ini ya kalau menteri kan lapornya sama presiden. Kalau sampean tak latih laporannya mbek Allah Subhanahu wa Taala. Lah, ini khasnya ulama. Lah, saya nanti takut tadi yurfaul ilmu. Nanti itu kalau sudah ada ulama yang kecangkeman kayak saya, nanti yurfaul ilmu. Ilmu itu hilang sehingga yang dianggap prestasi ketahanan pangan misalnya ya menteri pangan sama pejabat bu. Saya ngakui mereka berjasa, tapi kalaupun mereka berjasa kan digaji ya. Nah, yang rugi digaji tuh. Paham ya? Nah, ini kembali ke Quran tadi. Makanya saya tetap bangga dengan Quran. Quran itu spiritnya spirit ngamal. Amilu solihat. Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan. Nah, kemudian memang ilmu ini kelihatan biasa saja karena ya nggak ada yang menjelaskan. Makanya kalau syukur mbek jenengan, dia jenengan gelem ngrungokno ngaji Quran. Saya tidak bangga karena sampai ngaji saya enggak. Biar orang itu bangga lagi dengan teori-teori Quran dan biasa transaksi di Allah Subhanahu wa Taala. Seperti saya ngaji di sini. Saya ini termasuk terkenal pintar. Beberapa kali saya diminta jadi dosen di universitas terkenal itu berkali-kali. Saya sampai sekarang belum pernah bilang iya dan itu Allah tahu niat saya. Ya supaya saya giling yang Gusti, ben ono kiai sing ra dosen. Jadi pokoknya mulang, mau prospek ora, mau ono sing gaji ora. Tapi kan presiden saya kan jenengan, jadi saya lapornya sama nopo. Nah, misalnya Pangeran kemarin aku marah terus nganti mati. Marah tuh nak dirasakan non aja dia kan juga. Jadi saya sampai sekarang itu mulai dulu saya mondok itu ya melarat, tapi nggak tahu kalau rasanya melarat. Nanti saya ini cara ukuran kiai selevel saya ingin melarat. Karena yang alimnya alim saya yang lebih kaya banyak, banyak sekali. Sama nih ilmu ini kulo kasih akeh, tapi nak dunia ini wakil ini pirang-pirang. Ya kue dia pidato pangkleng, pokoknya dia pantangannya pidato ini kawasan tuh, itu pantangan tentang lu kayak lupa gue di sana sebagai tak desa, tak desa apa tuh, wah ora situ. Yang kualat. Dosa menjadi wilayah wong alim napa? Dosa. Dolim, ngomong tangga-tangga gue tak didik apik gelem ngaji sing biasa kok kowe dididik apa? Ngaji sing bermewah napa? Oh, ben kualat. Jadi ini penting kalau terang. Termasuk yurfaul ilmu itu gitu. Nanti kalau per individu, termasuk mahasiswa, termasuk santri yang biasa lihat TV, kalau per individu hanya mengapresiasi pejabat-pejabat, misalnya ketahanan pangan, daripada mengapresiasi tonggone sing ngutangi dan itu menjaga nopo itu akan bahaya bagi kelangsungan iman, ya, karena orang tidak biasa transaksi ke Allah Subhanahu wa Taala. Padahal dalam kitab-kitab diterangkan betapa banyak orang jadi wali hanya berdasar ngekei mangan wong siji wong loro tanpa rapat-rapat yang disorot media nopo. Sama tak cerita nih, saya pernah cerita dikit. Ono wong maju iku sugih ra karuan, wis sugih ro, dia anak ayu. Ayu. Bareng dia anak ayu, karena dia maju tidak beragama mikir. Ya bocah ayu ning ngene kok tak tokno Ruhin. Pintu tapi wong cilik tak rumah satu kok gede-gede dirasakno Ruhin. Mikir. Walhasil dia mutusno dirabi dhewe, napa? Dirabi. Karena dia maju. Bareng malam pengantin, tiap apa ngeloni, itu ditotok dia. Tok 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 tok. Terus metu udah nih, mau wong ganggu bulan madu kan mangkel. Mau nopo? Kulo niku gak situ, balik meneh. Kulo ublek, ublek. Terus kenapa? Lampu cilik. Center. Center, center apa? Center apa bentuk edan ya? Center apa? Oh, center orang bahasa Rembang loh. Apa liane center? Oh, center. Center kalau center. Tapi mirip. Nah, salah ucap Pak repot. Ublek, ublek ora nyerempet kok. Keseringan kelapatan center center. Ah, Rukin rawani bakat tak sendiri. Pasti kena. Ublek, ublek netral. Hampir diparani melayu itu sampai tiga kali. Sekarang tiga kali ngerti parani itu sih diparani nganti omah. Ternyata dia itu seorang janda sing anaknya itu kelaparan. Anaknya kelaparan, ditanya, "Kenapa kamu ke rumah saya, nak tak kerja kok melayu?" Terus dia cerita. Pak Majusi, saya ini punya anak kelaparan semua, ingin makan. Kalau saya ingat anak saya, mau memaksakan minta jenengan, karena jenengan yang punya makan. Tapi kalau saya ingat jenengan Majusi dan saya seorang mukminah, niat itu saya urungkan. Betapa saya tidak ingin menjual iman saya. Terus, entah ini kene dari si Majusi tadi. Ini mangan gandum, pokoknya segala yang diperlukan janda itu dan anaknya diambilkan, terus diterus, dipikul dia, dia seorang raja. Diterus. Padahal dia niatnya lebih raga gede. Buat ini cerita iman nih. Biar sampai biar saya kena saksi bahwa Allah Subhanahu wa Taala. Nanti nilainya nanti saya akan satu. Biar sampean biasa transaksi bahwa Allah Subhanahu wa Taala. Terus dikasih. Nah, cerita itu terbongkar. Itu justru karena antar wali. Jadi ada seorang wali, dia mimpi di Ka'bah, dia zaman dulu itu masih mungkin orang tidur di seputar matok dan tawaf. Dia seorang wali, abdal, dia tidur bersama Rasulullah. "Eh fulan, eh wali fulan, saya titip salam pada orang itu." Ternyata orang itu yang disifati Nabi itu orang Majusi yang di kampung terkenal paling arogan. Mereka ngrabi anak ini. Ketika dia tahu bahwa Majusi yang dititipi salam Rasulullah itu begitu, dia mengurungkan niatnya. Mau Rasulullah salah alamat, salah kirim salam. Jadi kan nggak mungkin. Masa Rasulullah salah kirim apa? Salam. Itu apa takon rapote elek kabeh. Iku wong Majusi sing saking kurang ajar yang rabi anak. Akhirnya dia memaksakan konfirmasi. Wong Majusi ini diparah. "Ya Majusi, saya ini tanya tangga-tanggaan, saya tidak ada yang cerita bahwa ada orang benar. Tapi aku ini gawa salame sama Rasul. Pasti kamu punya perilaku yang spesial, yang hebat." Yes, Majusi langsung iman. "Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Nabi itu banyak nabi tenan. Perilaku saya tadi malam tidak seorang pun yang tahu." Terus cerita. Wah, akhirnya iman, ya ora anak, ya langsung nopo. Padahal nggak disorot media massa dan itu perilaku personal. Begitu juga di kitab-kitab ada cerita seorang lonte, seorang WTF. Dia setelah melakukan aksi kelonteannya pulang. Ngerti asu dilat-dilat neng tanah, dia menafsirkan itu pasti kehausan. Kalau bolak-balik cerita tentang mriki dan itu ada di hadis sahih, karena lonte gak priayi. Malah gue santri ora iso, lonte kelebihannya kan gak napa? Ya, itu dia nganggo sepatu putih medun ning sumur. Terus dicopot. Setelah ngambil air dicopot sepatu bootnya karena tangannya dua digo ngeranggah-ngeranggah munggah. Ya mau mergo ora priyayi iso wae kan, mergo napa? Gak priyayi. Orang priyayi kan gak kebayang. Orang priyayi jarian dia oleh munggah-munggah. Lha ini cerita tentang hadis sahih. Setelah diminumkan anjing itu, Allah syukur sekali karena ada makhluknya yang diselamatkan si lonte itu dan diparingi tobat jadi orang. Lu apa susahnya sih kayak jenengan, saya, Mas Tri, Ruhin semua? Coba kita ini kan sering menyelamatkan nyawa, paling tidak anak kita kelaparan kita berikan susu, istri kita kelaparan kita berikan nasi. Kita ini berkali-kali menyelamatkan nyawa. Tapi kita tidak pernah bangga, karena kita nunggu bangga kalau kayak menteri, kayak presiden. Lalu iman kamu di mana? Lalu posisinya Allah yang nilai kamu? Kita ini mukmin yang geblek, paham? Mukmin yang bodoh. Malah nek TV juga keseringan. Bener cocokan kula bagi ini cerita cocokan antara wong alim, Pak. Ini mboten enten tiyang roh, namung kula bebe, mau tak ceritane emang, tapi kan atas sebut jenenge, tapi dene tetep ngakoni. Mati eman kejenengan ngalim, mboten atine jenengan apik, obat jeneng subuh kan atiku apik. Maksudnya dia baru sadar. Ya makanya saya ini kalau baca wahyu tadi termasuk wahyu Paul. Orang yang kadang bergelar-gelar yang hebat, kadang masih melakukan kebodohan dalam imannya, yaitu nganggep prestasi yang kayak presiden, kayak menteri. Sementara penyelamat-penyelamat nyawa yang lewat aksi-aksi personal tidak gini. Quran itu dawuh Allah Subhanahu wa Taala, Allah sing di langit duwe bumi, wae ngangge tarif mau misqala dzarrah. Tarife Pangeran mau misqala, sekecil apapun amal Anda, tak misqala tetap tak hitung jare. Kenapa kita yang manusia sombong, ngitung amal tuh yang disorot? Ngitung prestasi itu yang diakui publik. Kita ini jadi mukmin yang bodoh. Bodoh, bodoh. Mulane kira wali aku percaya santai no wiridan. Nah, wali ketok tangan. Karena iman kamu itu iman yang bodoh. Mulane tobat. Mending ngaji tobat. Apa? Tobat. Makanya nanti ya, karena saya tidak bisa mungkin sholat tasbih 1 Muharram. Nanti saya mimpin sholat tasbih di sini setelah maghrib. Mungkin sing ya agak akhir ya, karena ya pokoknya begitu kan. Saya itu bukan ingin apa, ngiling-ngilingan ya. Kalau ciri utama ulama itu mengingatkan akhirat, mengingatkan eksistensi Allah Subhanahu. Sama no kalau hormat kula, kalau bolak-balik haram zaman bertamu dengan kula teng Rembang kok. Gak mau kula Bojonegoro ngangger bojone susu. Terus aku bagus banget, terus sowan malah tambah dosa, wong diharam no. Nggak malah nek ngaji pun kula nak hadir Bojonegoro salaman bola oleh kula kan wong lucu. Kenapa salam bola balik? Lah anak bojo boten tenang. Cuman mumpung ketika nomor iki cangkem. Dari mumpung ketika nomor iki yo cangkem. Oh, santri elek ya. Elek lapis penting kabeh salaman. Repot repot. Nah, ini penting kalau aturaken. Jadi sebetulnya masalah utama manusia itu sejauh mana, masalah iman ya. Sejauh mana kita sering kontra ambek Allah Subhanahu. Nah, ini juga yang dilakukan Rasulullah. Ketika ada sahabatnya yang sudah pinter, karena tidak meminta beliau urusan dunia, ya tidak minta beliau urusan apa? Dunia. Nabi hanya minta فأعني على نفسك بكثرة. Aku jaluk tulung kowe. Yang penting kowe sujud yo sering. Jadi kamu Nabi kamu kowe aja ngandalo satu tok, tapi kowe dhewe ora tau sujud. Nah, kowe ora tau sujud itu artinya ora tau transaksi mbek Allah Subhanahu wa Taala. Kowe ora tau ta'alluq, ora tau gandrung ning gone Allah Subhanahu wa Taala. Makanya nanti saya salat tasbih sebagai simbol saya paling enggak kulo jenengan kan jenengan nggih sudah jauh-jauh datang, cuma kalau ora perlu matur nuwun ya kulo, paham ya. Jadi kadang wonten kata kadang kula sedikit panik, sing ngaji dengan waktu itu di gunung itu, ben aku tetep ora matur nuwun ada aku wong Rembang. Tetep ada nopo? Ya, sudah sama ora ada gede, tetep ada kulo. Tetep nopo? Cangkem nek teleng gunung itu kok ada Rembang. Paham ya nopo? Jadi tetap menang kulo, cara ganjaran tetap kata kulo. Ya, seneng ngambil cara dihitung, ora bandingan. Paling sampean dihitung mergo tawadhu. Artinya ngerasa bodoh terus ngaji ya dihitung apik. Dihitung apa? Kulo baleni malih. Saya baca hadis itu nangis. Jadi ويرفع العلم. Ilmu dihilangkan termasuk ilmu prestasi tadi. Kenapa kalau yang melakukan seorang presiden, seorang menteri itu menjadi prestasi yang luar biasa? Kita-kita yang berkali-kali melakukan prestasi penyelamatan nyawa, orang rasa duwe nopo prestasi. Akhirnya syukur kita sama Allah Ta'ala kurang hanya karena merasa tidak punya prestasi. Padahal kita punya prestasi berkali-kali. Oh, sama tak cerita ini ben iman tenan. Rasulullah nak dawuh itu detail sekali sampai ngendikan kowe iku gawa kayu ke hutan terus kamu jual di pasar. Setelah kamu jual di pasar, kamu kasihkan ke ibu kamu, ke anak kamu, dan menjadikan mereka hidup. Itu sudah sodakoh yang luar biasa. Sampai Nabi nyontohno, حتى ما تجعل في في امرأتك. Jika yang kamu bikin untuk mulut istri kamu, ما تجعل في في ini wonten cerita. Nabi Musa pernah tanya sama Allah, "Ya Allah, saya ini kalau di surga sama siapa?" Itu dia pemuda, wongnya dempal kalau Rukin, hati wong melarat kan apa dempal. Tukang golek kayu deh. Dan ini Rukin alhamdulillah iso nglakoni. Jadi tukang ukir kayu tapi ora golek napa? Ternyata nek itu duit cara mriki untuk duit 20.000. Itu yang karena orang Arab itu melarat lah pakanane roti. Pak, butuh wong Arab lah melarat lah pakanane napa? Roti daging. Jadi orang Arab itu roti yang unsurnya itu tengahnya tiga itu. Ini gitu roti. Yang separuh dipangan dia, yang separuh digantung. Digantung teng guwa, karena ibunya sudah lumpuh. Kalau dia pulang disuapin, kalau dia sedang kerja, ibunya sudah menggaih, meraih, karena digantung di dekat nopo ibu. Jadi dia gitu saja. Dan itu sudah menjadi layak dia setingkat Nabi Musa nanti di surga. Jadi Nabi Musa, wong itu kan Nabi Musa normal sana kan ya kayak dene kiai, mesti sholatnya cukup biasa dia, pokoknya dia kan fotonya ngedok, oh ternyata dia gitu, mau bakul neng pasar mulai, ya gitu aja. Takon nek Pangeran, lah karena apa tuh? Ya krono iku. Aku takon krono apa? Ya krono. Paham kan? Jadi kayak keliwat. Ibu krono tuh. Jadi ini kesempatan. Awas. Makanya saya ini sering cerita ke kiai-kiai. Jangan kira saya boyong itu karena pondok saya, enggak. Saya boyong itu tidak karena pondok saya. Orang no hadis ya, wong boyong demi pondok orang hadis. Karena demi ibu saya. Karena ibu saya masih hidup dan beliau masih membutuhkan saya. Makanya saya sering cerita ke supir saya, nak lihat ibu butuh mobil pamit, nah ibu rasa pamit. Saya sering bilang itu sama bapak kangkang kalau. Ibu mau dari kemana, ada usah pamit saya. Saya kalau selain ibu kan, ya sekarang harus jadi apa? Itu kita ini harus bangga dengan prestasi-prestasi yang dicontohkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi kita sebagai mukmin mukmin bodoh, kita kan nggak visi tadi. Kita ininya kan jadi tokoh hebat yang disorot media massa. Sehingga misalnya peta, juga masalah AIDS. Orang yang menemukan obat AIDS nanti diapresiasi secara internasional. Mereka menemukan obat AIDS. Padahal asal usulnya penyakit AIDS karena seks bebas. Padahal rumusnya kiai itu lebih dari itu. Supaya rakyat gampang tuh rasa seks. Tapi orang sing apresiasi. Orang orang apa? Mau maksudnya ngomong ya zina ya selamat. Kita kita ini nasibnya sih nak nuruti pengakuan publik, nasib kita sih iya. Lalu ciri utama wong mukmin itu أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Ihsan kita, kebaikan kita kita kontrakkan dengan Allah Subhanahu wa Taala. Jika setiap saat kita ngamal seakan-akan melihat Allah atau setidaknya yakin dilihat Allah. Intinya biasa transaksi atas nama Allah Subhanahu wa Taala. Makanya saya ngajar di mana-mana itu asik. Jangan kira asik saya itu karena di depan sampean. Mangkel no, cara eling sampean itu mangkel. Semua kadang ngantuk turu, kadang ra paham, kadang pelengahan nuruti ngono gelo. Cara kula nganggo taklim muta'alim tak bubar sampean. Sampean nganggo dalil ra sopan ya, Pak. Tapi saya itu enggak nganggo dalil taklim muta'alim. Kalau langsung nganggo Allah Ta'ala kesuwen. Repot. Cepet gelo. Cara etika taklim muta'alim sudah mlebu kabeh sampean. Nah, ana gurune teko kudu muat bar kabeh. Nak duwe ora oleh melengak. Cara soalnya tutup. Cara sampean ngaku nganggo kaidah taklim taklim nopo tutup. Semua yang penting kalau aturaken. Terus kalau suwun sampean harus secerdas sahabat ini. Kalau sampean sudah tahu saya ini misalnya ulama akhirat, ya hubungan saya dengan jenengan harus urusan apa? Akhir. Kadang masyarakat tuh yang kadang ngawur banget. Kulo nu gadah bapak, gadah guru. Memang sebagian saudara saya sekolah umum, karena yang tidak diklub jadi ulama. Tapi yang diklub jadi ulama itu guru-guru saya ini, tanyakan Lukman kalau nggak percaya. SD saja enggak. SMP apalagi SMP. Kiai-kiai ini sudah tirakat sebagian anak yang calon pewaris ta'aliman itu bahkan nggak merasakan sekolah nopo umum. Tapi masyarakat enak saja, wis ngerti kiai ini ngono ya, anaknya apa si penaru atau apa ujian di hubungannya. Kiai. Saya itu pernah punya kakak wakil bupati. Wakil bupati jadi, bukan calon. Saya belum pernah main ke rumahnya. Tanyakan di Lukman. Saya itu hanya sekali main karena beliau pas mau haji. Dan itu di keluarga saya dihormati. Memang saya keluarga ulama, ya etikanya gitu. Padahal kakak saya itu sering ke sini, ke Tonggo dulu ketika saya masih kos di sini. Ya karena aturan dasarnya gitu. Yang tidak ulama harus tuan ulama itu dipegang. Padahal itu kakak saya. Dan itu ya gak saling menyinggung, ya biasa saja. Saya tenang saja, itu ya tenang saja. Wah, itu kalau logika sampean kan aneh. Tapi kalau di keluarga saya biasa. Ya ora tersinggung kakak saya, memang yang tidak ulama, tuan sama. Ngomong gagal ketika ada euforia yang namanya punya jalur wakil bupati, wah saya pinjam mobil. Saya tidak pernah. Zaman itu saya miskin sekali ya. Kalau kesini yang mobil ya biasa nyetop, usah nyetop angkot di jalan. Gus, gak nyilih mobil kakak, cangkem ulama, gua hari tomak kayak kowe. Saya emang cangkem saya, emang masyarakat biar tahu, ulama udah didik kok kowe kok. Ya logika mereka kalau nggak pinjam mobil kakaknya, wakil bupati kok umbat. Cangkem ulama pada ono kowe. Akhirnya mau sadar. Soalnya ulama tenang. Jebule gak guyon. Nanti mereka sadar, nah aku ora guyon. Guyon dia semua tak tirakati tenang. Saya tuh mang mangkel kadang. Ya itu tadi. Saya ini kan sudah begini, potongan saya kan potongan tunak kuno. Lu mau tenang juga. Semuanya sesuatu kulo lu aku kepengen jadi wakil bupati, sampai kepengen jadi bupati, kepengen apa bisa bilang. Eh kadang kita omongin, nah, sing mampu mampu itu kita omong. Ya lek Pak kula tirakat ngene ora kepengen dadi ngene iku malah mbok kon dongakno sampai nopo? Dadi. Mboten ngoten Gus, maksudnya jenengan akhirat ya akhirat kula untungnya ben. Ya tapi jojo tulung aku ini kok. Tetep ae. Ini wong badhe wonten tiyang daftar tentara nggih tuan kula. Wong bupati tuan kula mateno. Apa rak mangkel iki ya sopan, artinya dene yakin dengan kiai mati dari sisi ini kan sopan. Tapi sisi di duniawi kan enggak. Kula yang kiai jujur tak omong, wong senengane bingung kula bingung terus. Aku nak ndongakno kowe kuwatir kedunyan. Ora ndongakno dari tamu kon mulyakno gak bingung wong. Itu tujuh sepuro, mergo rene iku bingung aku tak omong nggih punten ayo capek alhamdulillah. Kayaknya ini nasib. Coba kalau zaman sahabat tidak begitu. Rasulullah sudah bilang, karena dia sering khidmat, kowe jaluk oh tak turuti. Dia mikir beberapa hari, terus dia sadar. Ya iya, dunia aku apa entek, mesti kiamat. Rasulullah orang yang begitu penting yang kersane Allah Subhanahu, wis aku ora urusan dunia. Jaluk wae urusan akhir. Coba kalau antara sampean desa hubungannya kayak gitu kan seru. Meskipun ya tidak mungkin aku suarga ini Rukin Awor ya mungkin itu mokal. Tapi kan lumayan tuh, paling enggak wis beda kelas lah kan iso tolong. Nah, karena saya juga tidak mau sekelas dengan guru saya. Aku diomongi kayak kanca kula nu. Wes habis kantor kula terus geman oleh teman-teman. Ini anak swarga guru jenengan tuh sungkan, gak enak. Mumpun boten usah, Gus. Wes oleh biasa wae, mengke pancen dek kula kanca ngopi, Gus, mriku. Dadi dekne ora seneng dari swarga wer Kanjeng Nabi wer kiai ora seneng. Ning donya wis dino, ning akhirat apa? Gak seneng. Gak bebas napa? Lalu kira power aku kan. Dadi kowe kowe wer ngene-ngene iki. Engko nak kangen ya sowan. Tapi dari ku bunga-bunga ning swarga. Ning teras-teras tak pawon-pawon. Jadi tangan-tangan kadang wong cerdas, jadi mbok aku jogeman oleh teman-teman. Mari swarga ada para nabi, para wali iku gak enak dari mergo napa? Sungkan. Tangan-tangan ya masuk akal. Wah iya. Dasar teman-teman ya enak. Soleh teman-teman ya berat napa? Informasi langit tentang fenomena zaman akhir. Kalau dari hadis-hadis gitu tanya ulama. Tapi ulama sing ora klene. Nah, sing ulama klene itu jerok, jerok-jerok. Sesuatu yang tidak apa ya, yang tidak ada penjelasan detail dari Nabi ya kita hanya iman saja. Dalam sejarah Islam nu sing paling dikenang niku adalah tentu kelompok Muhajirin dan kelompok nopo? Ansor. Cuma sebetulnya ceritanya itu tidak sesederhana ini. Lewat ngaji niki, lewat riwayat sing sahihah ya, riwayat dari Kanjeng Nabi, sampean ngerti asal usul kenapa yang namanya kesukuan ya, suku, kabilah, ras, marga itu sesuatu yang nggak bisa dihindarkan bahkan dalam proses nopo? Dakwah ya, dalam proses nopo? Dakwah. Tak gento-gentone wong Quraisy. Wong Quraisy ku gedeng Nabi. Setiap saat ingin bunuh nopo? Nabi. Tapi karena punya gengsi marga, umpama Muhammad itu matilah sing mateni mereka orang liya. Paham ya? Matilah nak dipateni dhewe ya anak ditabok bapake dhewe, tabok wong liya tetep bapake ra trimo. Padahal nak nang omah nggo tabok-tabokan dhewe, paham ya? Bojo nggih ngoten. Nak wong liya darane elek iku kaya dekne sing keblondro. Padahal ning omah dekne dhewe darani bojone napa? Elek. Ben sampean ngerti kan asal-usule dakwah. Nabi niku di Mekah 13 tahun dan tiap tahun niku dakwah terutama di musim haji. Lalu kalau bolak-balik matur, rata-rata wong alim gak fanatik haji karena haji itu ibadah jahiliyatan wa Islam. Jadi dulu itu orang-orang Arab kumpul itu di musim haji sebelum Islam. Sebelum mereka Islam itu ya tawaf, ya mereka kalau ayami Mina ya tunggu di Mina. Lah, musim haji itu dimanfaatkan Nabi memproklamirkan diri atau maklumatkan diri bahwa dia seorang rasul. Dan itu tidak pernah diterima bertahun-tahun, nggak pernah diterima. Tiap tahun dakwah nggak pernah diterima sampai terakhir tahun ke-13. Ya, karena Nabi lama teng Mekah pinten? 13 tahun. 13 tahun, di tahun terakhir niku Nabi ketemu tiang Aus lan Khazraj ya, tiang Aus lan Khazraj. Aus dan Khazraj itu orang Yasrib ya. 480 kilo dari Mekah. Yasrib itu yang sekarang dikenal sebagai apa? Madinah. Ini rumah tenan ini. Ben sampean ngerti asal usul. Kenapa begitu penting sejarah ini, ben sampean ngerti ya, bahwa keberadaan Hindu, Buddha, Kristen, Yahudi, Nasrani, Majusi itu dari dulu tidak ada masalah dengan Islam. Karena semua itu membawa seberkas cahaya untuk menuju kebenaran sejati. Ini rumah tenan. Ini memang ilmu sensitif tapi kudu mbok rumah. Orang-orang Aus dan Khazraj. Ini rumah. Kalau baleni malih. Mungkin lewat sejarah ini sampai ngerti betapa agama Kristen, Yahudi, Nasrani, semuanya agama apa saja itu mesti membawa seberkas kebenaran, ya, secercah nopo? Kebenaran. Wong Aus Khosroj ketika membenarkan bahwa seorang Muhammad itu nabi, karena mereka di komunitas Yahudi. Di Medina itu komunitas Yahudi dulu namanya Yasrib, ini rumah tenan. Komunitas Yahudi itu punya kitab suci. Ciri utama kitab suci biasanya membicarakan sesuatu yang akan datang. Termasuk membicarakan calon ada nabi akhir zaman yang Ismaili dari dinasti apa? Ismail. Kalau dinasti Ismail itu artinya secara geografis harus Mekah. Ini sampean ben paham. Kenapa harus Mekah? Karena Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar hidupnya di Mekah. Sehingga bangsa Arab rata-rata berarti من ذرية Ismail. Jadi ذرية Ibrahim من طريق apa? Ismail. Kalau yang di Palestina, Yahuda CS, yang akhirnya sampai sekarang jadi kelompok Yahudi, Zionis niku. Itu ya turunan Ibrahim, tapi من ولد Ishak. Karena Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim, ya. Cara Quran saya ومن وراء إسحاق napa? Yakub. Mulane nasab kan Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mulane Yusuf itu terkenal Al Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim ke Yusuf bin Ishak, Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah, Yusuf ini yang dulur liab kalian Yahuda CS, sing lahirno Ariel Sharon CS niku. Niku dinasti Yahudi. Namung Yusuf kalian Bunyamin sing dados muslim. Yahuda CS jadi kelompok Yahudi sing sakniki jadi bangsa napa? Bangsa. Mulane nak cara sejarah Palestina kalian Yerusalem niku orang Yahudi secara legitimasi agama ya pancen bumi Yahudi. Makanya orang-orang Arab nak kon ngusir wong Yahudi ke Palestina ya ora pati gelem. Mergo sejarah Islam lah darani bumi Yahudi di Nabi Ibrahim. Ibrahim duwe anak Nabi Ishak. Nabi Ishak duwe anak Nabi Yakub. Nabi Yakub gak ada anak Yahuda CS. Wah, akhirnya sampai saat ini jadi masalah agama. Selain masalah politik zaman perpecahan sinten tahun 6664 niku sebetulnya sudah dulu sudah masalah agama. Keyakinan wong Yahudi, Palestina itu bumi yang dijanjikan Allah milik mereka. Ya sudah, mereka atas nama kitab suci mati-matian mempertahankan Israel sing sakniki. Negara apa? Israel. Lah, wong Palestina itu sajane secara sejarah itu lebih dekat ke kelompok Kanan. Nah, itu terjadi masalah agama. Apa kelompok Kanan sudah ada dulu sebelum bangsa Yahudi? Apa bangsa Yahudi dulu kemudian kelompok Kanan? Mulane nganti kiamat PBB udah bisa mendamaikan yang di Palestina dan Israel. Karena itu sudah keyakinan sama-sama kitab suci. Keyakinan orang Yahudi yang mapan-mapan di Irlandia, di Inggris, di Amerika, itu orang-orang kaya-kaya. Tapi mereka tetap saja senang hidup di bumi suci ini. Karena itu keyakinan agama. Padahal tidak pernah damai, tidak pernah apa? Bahkan ketika PBB menawarkan itu supaya jadi milik kota bersama, ya, kota internasional, mereka tidak mau. Mereka bersyarat Yerusalem harus jadi ibu kota mereka. Apa artinya merdeka tanpa Yerusalem? Wong Islam di keyakinan Baitul Maqdis di Yerusalem. Apa artinya merdeka tanpa apa? Yerusalem. Ya, sajane nak liyane Yerusalem PPN rapopo, misalnya jalur Gaza masih masalah iku napa? Yerusalem. Keyakinan wong Islam, Nabi nate salat pas badhe Mi'raj teng Yerusalem. Keyakinan wong Yahudi niku nggih wae mbah. Lah, wong Islam mbek wong Yahudi muk misanan. Paham muk napa? Misanan. Mulane wong ku gedeng misanan tuwa. Ngger wong mbek misanan mesti ra cocok. Iku wis sunah tuwa, paham? Nabi Muhammad itu rak turunan Kinanah. Ben sampean ngerti silsilah. Anak Nabi itu satu darah. وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتمى. Sayyid Adnan niku من ذرية Ismail. Ismail bin Ibrahim. Ismail bin Ibrahim sanging ibu namine Sayyidah Hajar. Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim sanging ibu Sarah, paham ya? Mana artis-artis jenis Sarah, Sarah itu anut mbah dhisik sing napa Yahudi. Sajane Sarah yo ora Yahudi, wong Sarah nu bunyai ini, bunyai Ibrahim. Ya bunyai tulus. Saking saiki bojone Karmen karo dadi kiai jenenge bunyai iku malah bunyai sinten? Ibrahim. Dadi Sarah iku garwane Nabi Ibrahim. Ngelahirno Nabi Ishak, ngelahirno Nabi Yakub. Lah, pas Nabi Yakub iku ngelahirno jenenge Yahuda. Sing kok anak turune dadi kelompok napa? Yahudi. Termasuk ngelahirno Nabi Yusuf. Nabi Yusuf tidak hidup di Palestina, dia melanglang buana, takdire didol sampai dulur-dulure jadi ini Mesir, jadi raja apa? Anak turun Nabi Yusuf dari Mesir. Lah mulai dhisik Nabi Yusuf di masalah mbek wong wedok. Kowe tau sak omah mbek Zulaikha sing ayu, sempat kesengsem. Lane Mesir ku negara Islam, lah tarik perute agak mbah-mbahe dhisik. Wong sing nabi lah iku wis rada. Iku yo ana sejarah, dadi kabeh lane ana teori sejarah berulang. Nabi Yusuf ora wis nabi, yo ana walaqad hammat bihi wa hamma napa? Biha. Ya cuma nabi ora sida selingkuh, tapi yo tahu wa hamma napa? Biha. Nabi Yusuf dia turunan dateng putih Mesir karena dia ada hidup. Nabi Ibrahim karena dia punya bojo loro poligami, ning tingkar ke poligami ku ya masalah. Tapi negara ora melo-melo, ora urusane kok melo-melo. Sayyidah Sarah itu orang terhormat, songko wong terhormat. Duwe saingan mau mantan amat, gak terima. Nabi Ibrahim luwih tertarik mbek Sayyidah Hajar. Ku bojo nak ora pati nasab, luwih tunduk wong lanang tenanan. Nak nasab ora rada bedik. Wong wani. Mulane wong lanang nak wis sugih seneng pembantu mergo nurut. Nak isek kere seneng wong sugih, numpang liwat. Tapi nek wis sugih ora seneng. Mesti seneng sing melarat. Mergo nurute tenang. Paham? Ora ana menteri kok seneng bojo dosen, nak melarat seneng. Lah nek dadi pejabat iso seneng kae di mergo nurut, paham? Niku mun sunatullah. Lha iku ora usah protes. Seneng yen mbah-mbah wis ngono iku. Termasuk sing soleh lah ngono, paham nggih? Sing soleh lah napa? Nabi Ibrahim wong soleh lha napa? Walhasil akhirnya Nabi Ibrahim sing Sarah tetep teng Palestina supaya ra bentrok terus, Sayyidah Hajar dipindah teng Mekah. Sudah dipindah secara naluri poligami lewat wahyu. Ditegaskan baik wahyu. Podo-podo pindah. Kowe aja ning Ethiopia, aja ning Afrika, tapi pindah ning Mekah. Itu nunjuknya bahwa agama itu selaras dengan fitrah manusia. Kalau menyelesaikan konflik, oke lah, konflik harus diselesaikan. Tapi misalnya Ibrahim pindah ning Amazon, ning Afrika agak jadi sejarah. Pindah ke Mekah. Nabi oleh mimpin bojo nganggo khas Nabi. Ning dinggo nang khas Nabi gak masuk akal. Mulane anggere ono kiai kok prilakune masuk akal, ora pati kiai. Nah, kiai kudu duwe sisi-sisi sing ora pati masuk akal. Wong kiai ono ilmune ning Jawa Timur, kiai iki wali. Wong sekawan marat dijaluki dhuwit. Di umat marat dijaluki dhuwit. Nak sugih ora pati dijaluki dhuwit. Kadang yang umat itu kok, yai sing melarat malah dijaluki dhuwit, sugih boten. Kowe wis melarat, ora ngara iso nyumbang masjid, nyumbang langgar. Dadi kita jaluk dhuwit ben tau ngamal. Nah iku wong sugih setiap saat ngamal iso. Kiai kok mbok warai. Paham ya? Wali-wali ku luwih seneng dijaluk murid sing melarat timbang sing sugih. Alasane sederhana. Kowe wis melarat nek dadi wali, wong donya wis kere. Dadi nek melarat aja medhit. Nang melarat nang dadi wali nang wis. Sing sugih ra wali lan untuk donyane. Kowe wis melarat ra entuk napa? Lho tenan, sampean tak critani Nabi Muhammad nggih duwe sisi seni ngoten gitu. Wong roh kabeh nak Sayyidina Utsman Abu Bakar sugih-sugih wong. Padahal Utsman mantune Nabi Muhammad, napa? Mantu tenan, mboten mantu. Lha iku tahu Nabi ketamonan mboten saged hormat. Lha iku Nabi ana sahabat sing untang-untung ning masjid. Mulai dhisik anggere sing betah ning masjid ya wong kere. Sahabat sugih wis mulai anggere dalu nggih napa? Mulai wong sugih. Sing jane masjid wong kere-kere. Lah Nabi dalah ditamu dalu-dalu, berarti sing jane masjid karek kelompok napa? Kere. Mulai semua sejarah berulang. Ora ono sugih kuat iktikaf. Oh, iki ilmu kuno. Akhirnya Nabi nggih pengumuman. Sopo ya di antara kalian sing iso hormat tamuku? Jadi sing kere-kere ya ono kere enggak kula ya Rasulullah. Akhirnya mulai. Dek ke opo? Ya ora cukup karo kere opo. Ora, waduh payah, aku tau wis nyanggupi tamune Nabi, wis tak hormat ning kene. Ya ono jatahe anak am. Wis gampang, anak am turokno kok jatahe anak am nggo nyugoi tamu, ya kere engkek. Artinya Nabi itu seni, andai kan Nabi itu rasional, ngongkon kabar. Jong paran Utsman jalono dhuwit nggo hormat. Ora ya sing kere iki sing di. Ben kere tetep duwe ngamal, paham ya? Paham, aja pepe kere terus gak duwe napa? Ngamal. Paham, berarti Nabi itu seni, boten ngeten. Mulai meriang akhirnya. Tidak ada apa-apa kecuali persediaan untuk anak. Ya sudah, anak turokno wae, tidurno wae. Sekarang anaknya diturokno, udah cilik saya kena tiga kali diturokno kena. Tapi mau sak porsi, Pak. Ya gampang tuh, lampunya dipateni. Bareng tamu itu hormat, lampu dipateni ya gelontangan bareng, sawangannya ya di ono sing ngancani. Bareng gelontangan bareng sana kancani, tamune suara, karena dulu setiap tamu itu pasti kelaparan. Maka sampai yang namanya hormat tamu itu ibadahnya kayak jihad. Dulu tiap tamu pasti kelaparan karena perjalanannya panjang pakai onta di ra ono marung. Paham ya? Nah, saya bertamu marung sih. Paham ya? Marung sih lagi bertamu dia jenis tamu mesti apa? Kelaparan. Badhe dijamu makan pas esuk jamaah subuh. Kanjeng Nabi mancen nabi. Jadi ini Kanjeng Nabi, "Pangeran lho, ambek kowe ku guyu saking senenge ambek kowe." Lah, sebuti ya Rasulullah. Pangeran guyu mergo aksiem lho. Cek wong kok pintere ngono. Dadi go makani tamu siji rapote iku nurokno anake. Nomor loro mateni lampu ben ra konangan, nak mangan mau sak porsi. Dene tetep bebo ngancani ya mau nganggo piring mbek sendok gluntangan. Paham ya? Tapi ada tingkat nilai seninya Nabi, yaitu wong melarat dilatih ngamal. Ini perlu dicatat santri-santri yang melarat-melarat. Lah iku nabi, wali, kiai iku mestine duwe perilaku-perilaku sing kudu rapati masuk akal. Tapi aja jadab terus gak rasional ya. Paham ya? Karena kalau orang melarat tidak ngamal, malah tidak punya apa-apa dia. Dunia rantau, akhiratnya rantau. Walhasil akhirnya Nabi Ibrahim itu pindah dengan Siti Hajar di Mekah. Itu yang terkenal disebut إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. Siti Hajar di Mekah hamil, ketika hamil itu ditinggal oleh Nabi Ibrahim. Ayo, wong kurang ajar. Wong bojone hamil tua ditinggal. Balik aja gething jamaah tabligh nemen-nemen, bojo hamil tua ditinggal. Iku ya ana sanade, Nabi Ibrahim meninggal bojo pas hamil tua. Iku mulane aku apa? Nak angger kiai nabi mesti duwe sisi sing gak masuk. Wong bojo hamil tua malah ditinggal. Ditinggal ning gone بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم, ning daerah sing tan. Eh, tapi macam ngetes tawakal. Nak tawakal ning daerah makmur ora pati krasa. Tawakal tenan nak ning gone padang napa? Pasir. Nah, akhirnya apa ditinggal mau ngoten رب إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة napa من الناس. Wes, walhasil Nabi Ibrahim akhirnya kembali ke Palestina. Ya, kembali ke Mudi, Palestina. Kembali ke Palestina saatnya Sayyidah Hajar melahirkan. Jadi yang terkenal dan sejarah ketika Sayyidah Hajar badhe nglairno ora ana bojone, ora ana banyu. Melayu ngalor ngidul bolak-balik ora ana banyu. Lah, melayu ning ngalor ngidul dikenang dadi sa'i بين الصفا napa والمروة. Pas melayu ngalor ngidul sampai tujuh kali tidak dapat air, terus tungkae Sayyid Ismail pas kejet-kejet niku malah ngetono air sing dikenang jadi air napa? Zam-zam. Dia di kamar atau nggih cara sakniki kados ruangan yang di dekat Ka'bah, sampai saiki dikenal Hijir Ismail. Bareng wis rada gede, Nabi Ibrahim tenang ae teko meneh. Jadi pas hamil tua ditinggal, gede teko damai. Nanti mas, lha kayak gede nemen-nemen karo hamil tua bojone ditinggal ben ono. Asal niru Ibrahim lho, ora mergo wedi mbiayai. Akhirnya ketika Ismail rodok gede niku dijak bangun Ka'bah, bangun ulang nggih, bangun apa? Ulang. Maksudnya bangun ulang tuh Ka'bah itu ada mulai Nabi Adam, mulai dulu, cuma beberapa kali ngalami kerusakan. Makanya istilah Quran ora kok bangun Ka'bah, boten, وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت napa وإسماعيل, diangkat ulang. Ya, karena secara teori arkeologi itu bangunan kalau ratusan tahun atau jutaan tahun kan mesti napa ambles. Jadi tinggal pondasinya saja. Terus sama angkatan Nabi Ibrahim dinaikkan lagi. Makanya istilah Quran وإذ يرفع. Jadi dasar Ka'bah itu sudah ada, nggih. Ketika Ibrahim namung napa? يرفع, hanya ngangkat ulang. Dibangun lagi. Karena Ismail itu masih kecil, untuk sampai ke atas itu nganggo panjatan. Ya, nganggo panjatan. Cara Jawa nganggo tataan. Lah, tataan iki sing dikenal jadi makom napa? Ibrahim. Mergo riyen dienggo bareng-bareng Nabi Ismail ngangge tataan ketika bangunan mulai tinggi. Nah, Mekah mau ya ora iso, ora ono wit pring kok. Gelem ra gelem tataane ya watu. Lah, iku terus dadi makam napa? Ibrahim. Mergo ora ono pohon napa, Bang? Paham ya? Nah, terus dibangun kan iso mbok bangno. Desain Ka'bah setinggi itu nek nganggo tataan kan mboten sah. Mboten sah. Iku sing dikenang وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت napa? Ismail. Lewat Ismail ini kemudian ada turun temurun sing lahirno bangsa Mekah. Mohon. Mulane wong Yahudi ku yo pinter tapi goblok. Pintere mergo mereka wong-wong turunan nabi, sehingga semua nabi mesti sangka dinasti Yahudi. Sajane termasuk Nabi Muhammad. Ya, termasuk ketika ono informasi bahwa akan ada nabi dari bangsa Arab, iku wong-wong Nasrani Yahudi setuju. Mergo ora keliyo. Mergo nek kau bangsa Arab artine turunan Ibrahim ya trimo sepupu. Mergo wong Yahudi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Ujung-ujungnya Muhammad engko ya tok Ismail tok Ibrahim. Setuju. Lah, ketika setuju iku wong urung ketok tenanan ae. Wong Yahudi ning Madinah yo ngeramekno nak bakal ape ana nabi akhir zaman. Wong Yahudi, wong Nasrani ning Palestina yo ngeramekno ape ana nabi akhir. Mulane popularitasnya Nabi Muhammad ku utang jasa mbek wong Yahudi, mbek wong Nasrani. Bukti sejarah paling otentik ketika Nabi Muhammad umur 12 tahun diajak dagang sama Abu Thalib ke Sam. Ketika masuk perbatasan Sam, sing ngandani pendeta, Rohibu Bukhairah. "Abu Thalib, jangan masuk ke Palestina. Nanti ponaan kamu dibunuh." "Ora, iki anakku." Itu dalam tarikh-tarikh itu detail sekali. Abu Thalib itu sapa? "Iki anakku. Ini anak saya." Ora ngantil nek iku anak. Tapi ora nara anakku. Aku iku untuk informasi akurat kok kitab-kitab langit. Nak calon nabi akhir zaman, bapaknya mati zaman yang kandungan, jadi ra mungkin iki anak. Itu detail sekali, itu pendeta. Sing ngomong kenapa? "Yo, iki ponakanku ya. Bapaknya mati zaman yang kandungan." Terus didelok وبين كتفيه خاتم النبوة. Ning gone sini, bagian sini, كتفيه cara bahasa Arab napa? Niki wonten khotamin nubuwah. Akhirnya, "Ya sudah, kamu pulang saja, Abu Thalib. Pasti anak ini nanti dibunuh kalau ketemu orang Yahudi." Dibawa pulang. Itu Nabi tesih umur 12. Ketika Nabi umur 22 tahun, 21 tahun, pokoknya masa-masa gagah-gagah, ganteng-gantengnya, ini dagangan dua mitra kalian Khadijah. Kalian sinten? Khadijah itu perempuan saudagar kaya. Ini rumah tenang. Ben sampean ngerti bahwa semua agama itu punya informasi yang sama sebetulnya. Khadijah mulai iman. Dia mulai dari pakar-pakar tarikh. Salah besar kalau dikatakan أول من آمن Abu Bakar itu tidak mungkin. Podo-podo أول من آمن ya Ibu Bukhairah. Mergo 12 tahun wis ngerti nek iku calon nabi. Ditambah Khadijah. Khadijah ketika ngerti Nabi Muhammad itu orang yang luar biasa, ngongkon pembantu nih jenenge Mesaro. Mesaro jeneng lanang gitu. Orang Arab Mesaro jeneng apa? Lanang. Ketika melaku-melaku ternyata roh alamat nubuah. Gini ku تظله الغمامة تطيعه السحائب. فجري الجبين ليلي الذوائب. Ketika Maisarah perdagangan antara Syam, Palestina sampai Budi, Mekah. Piye nih perjalanan Muhammad? Wacane iku niku aneh. Ngomong kepanasan, dekne dikawal kalian apa? Mendung. Terus nak lungguh tenggene wit, arah-arah napa jenenge, iup-iupane iku anut arahe sinten? Muhammad. Terus dari Khadijah, ora salah meneh, calon nabi akhir zaman yo iku. Mergo ciri utamane من ولد إسماعيل. Lah, ولد إسماعيل Muhammad ganteng. Mulai dhisik ciri utama nabi terus ganteng. Dadi umpama elek, keriting, pesek ya wong ora ngandel. Mergo saking umate ra iso gaya, paham ya? Kulo nu sering ditakoki, "Gus, apa Pangeran diskriminatif?" Ora diskriminatif. Daripada di nabi elek, sing tersinggung umatnya jutaan. Nak di nabi ganteng rak gagah. Misalnya ke di nabi elek, pesek, keriting, ya iso wae wong elek dadi wong mulya iso wae. Tapi nak dadi pemimpin tetep sakake sing dipimpin. Wong Indonesia sing ganteng ya sah dadi presiden. Misalnya pertemuan KTT presiden dhewe ndak elek, keriting, pesek, wah, darani pembantu. Mulai dhisik apa itu punya sunnah begitu. Rata-rata pemimpin sebuah negara itu yang paling ganteng. Bukan karena Allah diskriminatif, tentu masyarakat lebih terhormat nek dipimpin wong ganteng timbang dipimpin wong napa? Wong napa? Elek. Paham ya? Jadi wong elek cukup dadi wong soleh, Mas, ora usah mim. Nyinggung wong akeh, paham ya? Nyinggung wong apa? Misalnya presiden Indonesia kruwiting welek ndek puasa, pintere ra karuan lah wong. Mbok pinter ngono urusan sekrup bae, ora usah presiden. Iku sunat wong, ganteng Nabi Muhammad. Akhirnya tambah enul yakin, nah iku nabi akhir zaman. Akhirnya dilamar mbek Khadijah. Niki rumono tenan ben sambung saja. Dilamar dari Khadijah kan nikah umur 25 tahun. Paham ya? Dienteni nganti 40 tahun, 15 tahun. Khadijah sempat mamang. Tak rewangi rabi, ra pati dagang, jebule kok ora nang dadi-dadi nabi. Sempat mamang Khadijah. Walhasil suatu saat, niki ben sampean ngerti. Pas Nabi umur 40 tahun dapat wahyu dari Gua Hira. Pertama yang diberitahu tentu Khadijah. Nabi mengira bahwa yang datang itu malakul mauti, malaikat apa? Nabi ndredeg wedi, nganti runtusan. Keluar keringat wedi. Sampai ngendikan Khadijah, "زملوني زملوني." Aku iki kemuli, aku wedi. Tapi Khadijah malah suwun, suwun kok. Ya iku sing tak enten-enteni bojoku mulai dhisik nganti saiki. Ngenteni 15 tahun lagi roh buktine nak bojone calon. Nah. Ya iku sing diarani malaikat koyok sing teko ning Nabi Musa. Mesti rujukannya هذا الناموس الذي جاء به موسى. Karena yang paling tahu tentang nabinya Muhammad itu kaitannya Musa atau Isa. Akhirnya isu dijak sowan ning pamane jenenge Waraqah bin Naufal. Teng kitab-kitab Bukhari diterangno Waraqah bin Naufal itu penginjil. Dia pembelajar Injil terbaik, penulis Injil terbaik. Yaitu menyalin Injil dari bahasa Ibrani ke bahasa Arab. Ketika Khadijah lapor, "يا ابن عمي, ini suami saya ngalami begini-begini." Langsung Waraqah support. Ya wis wayahe nabi akhir zaman turun, yaiku kowe, Mas. Sayang aku wis tuwa, jarene Waraqah, sayang aku wis tuwa. Pas kowe diusir sok ben aku wis tuwa. Nabi wong ngrasa ora ndek masalah apa-apa. أومخرجيهم. Masa jeng ben kula diusir. Karena Nabi tidak punya masalah dengan orang Mekah, dia dari bangsa kelompok terhormat, dari marga terjare Waraqah, wong sing dimisi kaya kowe mesti di antara sejarah tahu diusir penduduknya sendiri. Melihat sejarah ini, yang mempopulerkan kenabian Muhammad itu tokoh-tokoh Yahudi dan Nasrani. Karena hanya kitab suci yang cerita yang kayak begini, paham ya? Mulane ketika Nabi Muhammad jadi nabi, istilah untuk Yahudi Nasrani itu tidak pernah di Quran pakai يا أيها الذين كفروا الكافرون, tapi pakai istilah يا أهل الكتاب. Makanya kalau di tafsir-tafsir, kalau ahli kitab artinya Yahudi Nasrani. Kalau يا أيها الكافرون artinya kafir Mekah. Ini ben sampean ngerti sejarah ini. Wah. Cerita kenabian Muhammad ini populer sekali di Medina, tapi tidak populer di Mekah karena orang Mekah wong jahiliyah yang goblok, ora roh dur, paham? Ora roh napa? Sehingga orang-orang Medina, yaitu yang dulu namanya Yatsrib, penasaran, sopo to sing calon nabi akhir zaman sing dari wis ana. Lah, ini termasuk yang nanti kaum Aus dan Khazraj akhirnya ketemu langsung mbek Kanjeng. Nah, dites Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, saya yakin kau nabi betul, tapi coba bacakan apa yang diberikan Tuhan kepada engkau. Nabi mau coba beberapa surat. Ketika mau coba beberapa surat, rujukan mereka yo, ما أشبه هذا بما أنزل على عيسى. Betapa miripnya tingkat akurasi bahasa, tingkat keindahan bahasa dengan apa yang diturunkan pada Isa dan Musa. Paham ya? Tetap merujuk ما أشبه هذا على ما أنزل على موسى napa? على عيسى napa? Walhasil akhirnya orang-orang ini jadi iman. Ketika mereka yakin iman atas nama marga, atas nama keluarga, dipamitno Sayyid Abbas supaya Muhammad diboyong teng Medina. Nabi atas nama junior pamit mbek pamane. Gini ku bapak Ibnu Abbas. Alhasil wala wale cerita, badhe peristiwa Ayami Mina teng Aqobah, Nabi diboyong teng budi Medina. Sing boyong gini ku tiang-tiang Yasrib, kaum Aus mbek napa? Khazraj. Tapi asal usulnya boyong mergo mereka sudah membaca tentang informasi calon nabi akhir zaman. Bon, walhasil terus sekarang Nabi tinggal mempersiapkan teknis hijrah. Ini sing disebut teng tarikh-tarikh. Ketika pas malam mau hijrah, dalam Nabi dikepung kalian tiang-tiang kafir. Nabi akhirnya ngengken Sayyidina Ali tilem teng kamare nganggo bajune Nabi, Nabi keluar. Keluar dipapak kalian Abu Bakar teng ujung kampung. Karena Abu Bakar itu orang kaya, dia itu sebetulnya tidak tahu jalan alternatif karena kalau pakai jalan standar pasti dikejar wong kafir. Akhirnya nyewa wong musyrik jenenge Abdullah bin Uraikid. Itu seorang musyrik yang lugu, cara sakniki penggembala kambing sing ngerti jalan apa alter. Itu disewa Abu Bakar kon nunjukno Nabi. Nunjukno Nabi, akhirnya berhenti istirahat teng Gua Sur. Teng Gua Sur karena lama ngenteni wong musyrik berburu, cara sakniki ngenteni masa reda, niku Nabi dari dikirimi Sayyidah Asma. Niku dulure Sayyidah sinten? Aisyah. Asma itu seorang perempuan kuat, ebo-ebo macak tukang angon wedhus, tukang angon unta, tapi saat itu tujuannya ngirimi sinten? Kanjeng Nabi. Makanya dalam sejarah Islam termasuk paling kuat sinten? Sayyidah sinten? Asma. Saking Gua Sur ini kemudian diantarkan Abdul bin Uraikid menuju napa? Medina. Lah, yang nggak dicatat dalam sejarah itu kan gini. Kelihatan sekali kalau orang Medina itu mukminnya itu sebelum ada Nabi. Jadi wong Medina itu imane itu sedurunge ana Kanjeng Nabi. Mergo untuk informasi sangka wong Yahudi Nas. Lah, buktinya apa? Ketika Nabi masuk Medina lagi ketok من ثنيات الوداع, wong-wong cah wedok-wedok, cah cilik-cilik, wong sepuh-sepuh mapak kok dhuwur gunung. طلع البدر napa؟ علينا. Dadi imane wong Medina ora ngenteni didakwahi. Paham ya, iki ketok nak sejarah imane wong Medina gak ngenteni didakwahi karena Nabi pertama masuk Medina mun disambut طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا. Kita harus syukur. Mergo ketekanan, nah akhirnya wong Medina itu diundi siapa yang paling berhak ditempati Nabi, rebutan nganti diundi. Mergo wis jadi Nabi tidak ngalami gejolak berarti di Medina. Nak ngono imane wong Medina ora ngenteni didakwahi Nabi. Lah, nek ngenteni didakwahi Nabi kan Nabi di sana beberapa tahun lagi ana wong sing iman, kaya Ruhin ning Gunung Kidul ngono iku. Bar dakwah pirang-pirang tahun lagi entuk bojo mulai lah. Paham ya? Niku mboten, mulai masuk Medina langsung disambut طلع البدر apa؟ علينا من ثنيات. Lalu tengene tarik-tarik nu lucu. Cah-cah putri kepengen roh, ndi to sing jadi nabi? Lala sing ketok iku Abu Bakar, ya ana sing dhuwur loteng mamang. Ora kok terangane Nabi bareng enak iku biasa. Sing ketok bareng dirubung wong akeh sing ketok napa? Abu Bakar. Ora sing ketok iku. Bareng ketok tenan Nabi Muhammad ganteng dan gantengnya di atas rata lagi, percaya tenan. Lho, nek iku pancen nabi tenan. Mulane sing rumangsa rapati ganteng ya aja pede nemen-nemen. Cukup dadi wong soleh, cukup dadi wong apa? Ora ono. Minimal gak elek. Ayo, misalnya Nabi terus untune gowang, keriting, pesek, ndek, wah, matane wong ngono. Sakake umate gak pede. Dia pemimpin orang kan? Orang kan. Paham ya? Dados tiga agama ini, Islam, Kristen, Yahudi, sebetulnya dari darah yang sama, dari ideologi yang sama, dari informasi yang sama. Kalau sudah ada kebencian, ada saling bunuh, mesti masalahnya itu politik. Mulai dulu itu masalahnya politik. Kemudian orang-orang Mekah ini terusik oleh keberhadiran Nabi sing ngaku Nabi, ujung-ujungnya mergo Abi Sufyan, Abu Jahal, Abu Lahab. Selama ini ono sistem sesajen neng Ka'bah mereka yang untung. Ono sistem pungut memungut urusan haji mereka yang untung. Dengan dirombak haji ala Nabi Muhammad tentu mereka tidak untung. Jadi haji itu catat ya, haji itu ibadah جاهلية وإسلاما. Makanya di sini Nabi mesti wong Mekah gini musim napa? Haji. Sama nak takok tiang-tiang Mekah, nak darani haji itu musim. Ya napa? Musim. Ya karena memang haji itu mulai dulu ada. Cuma ketika sebelum Islam tentu dengan cara-cara yang jahiliyah. Misalnya tawaf kudu udo. Alasannya ora pantes sowan pakaian sowan Pangeran gak lugu. Nah, orang seniman ngoten, telanjang bukti kejujuran. Mergo ora ana kemunafikan. Nah, kukul ketok kukule, nak panu ketok panu. Nah, pakaian itu nutupi kemunafikan. Mergo nutupi borok iku artine mulane wong nganggo klambi iku munah. Mulane seniman seneng gambar wong udo. Lah, semali radil kan ora Mustofa digambar wong ayu. Mestine sing jujur ora wong wedok tok, wong lanang iso jujur. Kenapa kalau telanjang simbol kejujuran sing digambar mau wong wedok? Paham? Cemari radil kan iku. Lah, riyen wong Arab pikirane ngoten, telanjang simbol apa? Kejujuran. Mulane nak tawaf kudu napa? Wudu. Wis macam-macam. Paham, jenengan ngerti. Jadi sebetulnya masalah-masalah samawi itu rangkai merangkai mulai informasi langit zaman Nabi Nuh ngantos sinten, Nabi Muhammad. Saat ini masalah samawi sudah tidak jelas jluntrungnya, malah jadi sesat. Rupa-rupane masalah Imam Mahdi Satrio Piningit utawa Ratu Adil. Mesia Mahdia saiki repot. Dia Eden ngaku jadi Imam Mahdi. Engko ana Solikin Joko sapa jadi Satrio napa? Piningit. Mergo informasi langit pancen, mulane kula nu bae ulama lan. Ono cerita Imam Mahdi, cerita apa, kalau ada hadisnya sudah kita percaya. Tapi ora usah mbok diskusikan di depan. Ora tiap kiai pidato, saiki donya ora adil, negara ora bener, ngenteni Imam Mahdi, ngenteni Ratu Adil. Nak pendukung Demokrat ngenteni Satrio Piningit, Ratu ra Megawati, loro. Jadi nak wong PDIP biasanya muni Ratu Adil, paham ya? Nak wong Demokrat munine Satrio Piningit. Paham ya? Nak wong kiai-kiai muni Imam Mahdi. Mergo dene muni Karmen agak pantes kiai, jadi milih jeneng Arab dan Imam. Tapi ini fenomena agama. Dulu di Amerika ada David Koresh yang ngaku jadi Imam Mahdi. Di Indonesia ada Lia Eden, sampai kemarin terakhir di Cirebon itu siapa yang ditangkap itu? Kurtub sinten? Tantowi, itu ada Solihin dulu, Joko ini. Informasi langit tentang fenomena zaman akhir. Kalau dari hadis-hadis gitu tanya ulama. Tapi ulama sing ora klenik. Nah, sing ulama klenik dijerok-jerok. Sesuatu yang tidak apa ya, yang tidak ada penjelasan detail dari Nabi, ya kita hanya iman saja. Ke informasi langit mulai di situ bahaya kalau tidak ada pelakunya. Dulu ono nabi akhir zaman ternyata muncul tenan. Orang sing jenenge Muhammad, ganteng, pinter, wonge bersih, ya sudah, wong ngandel gampang. Saya ini boten. Ngaku nabi, wonge ya ora jelas ganteng. Ya ora jelas. Sama tak ceritani, Musaddiq ngaku nabi mergo jenenge Musaddiq. Padahal ning Quran ya musaddiqan lima baina yadayya. Lho, dene ngaku nabi yo ngenteni mirip-mirip cerita nabi, ngenteni bar ning gua putih Bogor, paham ya? Jadi cerita nubuah itu mesti diulang-ulang. Mana saya nak di bojo, di anak jenenge Jawa, ya ora ngarah kanggo nabi. Mergo jenenge Mas iku jenenge Muhammad, mirip jenengku dari Nabi Muhammad. Lia Eden ngaku nabi mergo ana mitos Eden, Aden itu swarga napa? Mulane jeneng Arab sunat wis entek saiki, paham? Wah, wis jeneng Jawa lah, penting gak ngaku napa? Jadi panjenengan ngertos. Jadi masalah informasi samawi ya, tentang masalah Imam Mahdi, akhir zaman, Ya'juj, Ma'juj, Dajjal dan sebagainya. Kita iman saja, tapi tidak usah digambarkan. Kalau digambarkan itu nanti repot. Sekte-sekte di Amerika, di Eropa, sampai teng Indonesia itu munculnya ya karena informasinya kayak kayak begitu. Syiah punya Imam Isna Asyariyah yang diakhiri dengan Imam Mahdi. Nenggone mitos Jawa ana Ratu Adil. Jadi sing seneng Presiden Lalang ora muni Ratu Adil, tapi Satria apa? Ini. Engkok versi pewayangan yo ngono. Semuanya itu punya versi. Nah, kadang kita ini ikut dukung versi-versi sing gak jelas. Kelompok An-Nadir teng Sulawesi itu termasuk baik menurut saya. Sing milok rambut. Niku alasannya pas diwawancarai ketua ini sederhana, karena Nabi bilang bahwa Islam itu akan jaya lewat timur. Sulawesi itu timur, jadi gak lewat Jakarta. Pak, gak lewat apa? Gak lewat apa? Jakarta. Dan di sini Nabi dari rambutnya dipilok. Hanya dulu sahabat itu rambutnya dipilok. Dulu itu kan karena zaman perang. Sahabat sing rambutnya seputar itu nak perang agak gagah. Ben ketok gagah kon milok abang ben seru. Paham ya? Lah, saiki kiai milok abang kok rocker. Dulu itu sahabat itu rambutnya dipilok apa? Abang. Mulane kelompok An-Nadir, mulane kula nak ana wong ndarani sesat teman-teman kula ya ora cocok. Cocok kula seneng mbek miloke no. Paham? Lha, itu ya semuanya informasi langit. Mergo jare Nabi sampeyan agama Islam kuat malah ning timur. Timur diartekno Sulawesi Budi kelompok lebih. Padahal padha-padha timur tenan ya Jepang, mergo negeri terbit matahari. Sulawesi timurnya arung tenanan. Iki timur Budi Jepang. Lah nak dawuh Nabi maksudnya timur ora. Nak timur hakiki berarti kau putih. Malah ra karu-karu. Kayak begitu itu informasi langit. Cara ulama-ulama tasawuf dulu نكل علم ذلك إلى الله. Sudahlah, kita tidak tahu persisnya. Pasrahno ning Allah Subhanahu wa taala. Karena kalau gitu, kalau kita nebak pasti salah. Dulu ketika paham-paham Syiah misalnya dulu. Sayyid Husain itu dibunuh pas 10 Muharram. Dan saat pembunuhan itu ya ada gerhana. Sayyid Ibrahim pas kapundhut ya ono gerhana. Nehru ketika mati, Jawaharlal Nehru teng India ya pas ada sungai Gangga mau meluap ono. Tiap kematiannya orang besar memang ditandai alam. Lah dulu itu orang terus jadi sekte. Jadi wong mati keren nak ditandai apa? Alam. Mati kok biasa-biasa wae ora seru. Mati seru pas gempa. Lah ya wali kabeh. Mergo matine ditandai apa? Alam. Tapi dulu memang begitu. Sampai ketika Sayyid Ibrahim kapundhut, putrane Nabi saking Sayyidah Maria Al-Qibtiyah. Niku pas gerhana, sampai Nabi pidato. Makanya Nabi itu seorang ilmuwan, seorang pakar. Beliau seorang Nabi, tapi seorang ilmuwan. Kalau ndak, orang sesat terus. Sampai Nabi pidato. إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا يخسفان لموت أحد ولا ينكسفان لحياته. Matahari dan rembulan itu ayatnya Allah. Ora bakal gerhana karena kematian seseorang atau kelahiran seseorang. Akhirnya malah Nabi nerangno secara sistem falakiyah, sistem astronomi, bahwa fenomena gerhana matahari dan bulan fenomena ilmiah, tidak ada kaitannya لموت أحد ولا لحياة. Tapi ewa semono Pangeran duwe sunnah. Nak ngomong gede mati paling gak tanggalannya gampang. Ya pancen ngono. Ya Pangeran duwe sunnah begitu. Kenapa Sayyid Husain mati ini pas Suro? Hal yang mudah dikenang orang Islam. Ya tanggal 10 nopo? Muharram. Itu kan luar biasa. Sama dengan peristiwa-peristiwa besar dunia. Musa selamat king Fir'aun di tanggal 10 nopo? Muharram. Nabi Ibrahim dibakar Namrud di pas 10 Muharram. Semua peristiwa besar dunia 10 Muharram. Jadi Sayyid Husain dibantai ya pas 10 nopo? Akhirnya wong Jawa serati peristiwa gede ngumbah akik, ngumbah keris dengan itu. Yang penting ana sing dikenang. Tapi sebetulnya ada sejarahnya, secara silsilah ada apa? Ya delala kersane Allah. Meskipun Nabi piyambak atas nama ilmiah ngendikan nggak ada kaitannya gitu. لا ينكسفان لموت أحد ولا لحياة. Ngene jimat Haikal iku tulisane ora arian, iku perkarane wali-wali riyen nak damel jimat. Niku ngenteni lintang pindah. Dina ora pindah-pindah mulai sewengi kakuati. Lah bareng pindah ngalor ya sret ngalor, pindah ngidul ya sret. Mulane bentuke Haikal ora karuan. Kaya bentuke sing nulis. Sing nulis ya wong bingung, sing nganggo ya wong. Enggak beda wis ruwet, paham ya? Kok ditulis dicetak apik ra pati mandi, ya repot lho. Ilmu kok ngenteni keliru nulise. Ben sampean ngerti. Jadi masalah-masalah samawi itu masalah yang harus dipecahkan lewat pelakunya. Kalau tidak, hanya menjadi mitos yang menyesatkan. Coba isu Mahdiyah, berapa sekte yang lahir dari isu Mahdiyah, isu Masihiyah. Di Indonesia saja kita ngalami berapa? Yang angkatan kita saja. Yang kita masih hidup saja mulai Lia Edin ini itu. Belum angkatan bapak saya, Mbah. Dulu di Arab itu dipimpin oleh dinasti Umayyah, dinasti Abbasiyah Fatimiyah. Terakhir kalah itu dinasti Timur Leng. Padahal wong Afrika wireng bludeng mimpin Islam. Jenenge sinten Timur? Timur. Kuwi nganggo mitos samawi. Ya Allah, sebagaimana hanya ada satu Tuhan, maka harus hanya ada satu pemimpin di bumi. Jadi kerajaan yang ini dibasmi, mulane jahat-jahat wong riyen napa Timur. Ke alasannya oleh gawe hukum analogi, hukum kias, pangerane sitok, penguasa bumi ya kudu napa? Sitok. Paham nggih? Lah teng ilmu tasawuf lha Abdul Qadir ngendikan ngoten. Ya Allah أنت واحد في السماء وأنا واحد في الأرض. Jenengan jago wae repot. Jenengan jago tunggal teng langit, kula jago tunggal teng bumi. Lah akhire manake digedhingi Wahabi, digedhingi Muhammadiyah. Mergo Abdul Qadir nak dawuh ora karu-karuan. Wong eno bela tapi kadang ora paham, lah repot. Oh, pokoke dawuhe wali ya takwil kono ya ora paham, ya takwil. Padahal nek cara tasawuf, dawuh ngoten artinya iki sederhana. Ya Allah, saya ini sendirian di bumi, Engkau sendirian di langit. Maknanya nggih sederhana. Kula teng bumi piyambakan, nggih boten kalian sinten-sinten. Jenengan teng langit nggih piyambakan, boten kalian sinten-sinten. Ke wong nek mukasyafah hubungannya ya sama saya tok dengan Allah tok. Hubungan mbek manusa boten enten. Kenapa kok ndak ono? Karena misalnya kok Mustafa baik dengan saya, yang saya lihat juga baiknya Allah. Lah nek padha-padha matur nuwun mbek Mustafa, paling banter Mustafa ngekek dhuwit kula 50.000. Padha-padha matur nuwun tak matur nuwun mbek oksigen. Selama ini orang kan punya klaim gini, lho wong ora butuh wong ya ora iso urip. Kita butuh orang itu hanya kapan-kapan, kadang-kadang. Sajane luwih butuh ning oksigen. Itu sekian detik kita butuh terus per detik. Tapi kenapa kita harus matur nuwun ke manusa, ora matur nuwun ning oksigen? Lah misalnya sama alasan tapi manusa kan duwe rasa, nak oksigen ora. Lah manusa duwe rasa sing gawe ya Pangeran. Oksigen gak duwe rasa sing gawe Pangeran. Karena itu tertanam betul di otak mereka sehingga mereka ora ono bangno koyo sampean kabeh ora ono sing anane Pangeran. Mulane Abdul Qadir perasaane aku dhewean Gusti, jenengan ya dhewean. Mulane ولقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم napa أول مرة. Perasaane tiyang mbek Pangeran si dhewean. Jadi sebetulnya dawuh-dawuh ngoten tentang ilmu tasawuf nggih maknane nggih biasa. Itu ilmu dasar, memang ilmu pokok. Kamane wong latihan dadi wali perasaane kudu ngoten. Ana dadi wali kok di murid ilang susah. Tamu akeh seneng, oh wali anyaran. Oh wali swasta. Ngajine rong khatam ya. Nah, wali dadi wali, wali urip napa dhewe? Dhewean kaya ora ana apa-apa. Ini jenenge أنا وحيد في الأرض وأنت وحيد في السماء. Semuanya nggih ngoten. Wong tengene kitab tata tasawuf terang Abu Yazid Al Bustami itu dijak mlaku-mlaku Pangeran, didono swarga. Ditakoki, "Ya Aba Yazid, apa Anda tertarik?" "Tidak, ya Allah." Didono neraka, "Apa Anda takut?" "Tidak, ya Allah." Bareng didono alam sing indah-indah عجائب الملكوت, "Apa Anda tertarik?" "Tidak, ya Allah." "Lha yang kamu tertarik apa?" "Ya Engkau." Pancen kowe wali tenan. Jadi wali-wali sing tertarik swarga neraka akhirnya ya cara cara Liga Inggris ta Italia ya klasemen papan tengah mbok papan bawah. Mergo ujung-ujungnya padha. Mulane cara kitab Hikam nak ngenyek swarga neraka niku enak. Jarene Hikam, لو أشرق لك نور البصيرة لرأيت الآخرة أقرب إليك من أن ترتحل إليها. Kulo niku apal sini karena memang itu saya cocok. Umpama kowe duwe نور البصيرة, roh akhirat ya saiki. Kowe ora usah ngenteni menuju akhirat. Akhirat ya saiki. Ora usah ngenteni mati, ora usah ngenteni engko ana swarga. Karena apa? Pada akhirnya surga itu masalahnya ridho Allah. Inti surga itu ridho Allah. Inti neraka ridho Allah dan سخط Allah itu terjadi mulai sekarang. Yang paling kita inginkan mulai sekarang juga ridho Allah. Yang paling kita takuti mulai sekarang ya سخط. Kenapa kamu takut yang nanti? Kowe wedi neraka, mergo sok ben سخط Allah. Kepengin swarga mergo sok ben ridho Allah. Kaya saiki Pangeran cek nganggur. Ridho Allah dan سخط Allah jalan mulai sekarang. Nah, kowe duwe nur basirah tenan yo berburu ridho Allah ya mulai sekarang. Takut dari سخط Allah ya mulai. Wong Pangeran anane saiki kok mbok enteni nganti sok ben kesuwen. Cara sing aran Hikam napa? Iku jenenge لو أشرق لك نور البصيرة لرأيت الآخرة أقرب إليك من أن ترتحل إليها. Paham? Lah nek makom ngono diarani makom fana. Cara bahasa tasawuf makom mati roh rasa. Paham ya? Lah wong ngono ora usah mbok sedekahi, ora ora pati matur nuwun, rugi. Ya ora usah mbok piso ora ngarah gelo. Dadi ya rugi. Paham ya? No dako iku kiai-kiai sing cek matur nuwun tenanan iku cek enak. Ora ora mati matur nuwun. Paham ya? Jadi sebetulnya surga itu masalah ridho Allah, neraka masalah. Lah nak pancen kowe yakin ridho Allah itu ada mulai sekarang, سخط Allah ya ada mulai sekarang karena Allah ada mulai sekarang. Mbok yo lakoni saiki. Mulane perasaan kula nggih nyaman mulai saiki. Kula ya ora swarga piye, pokoke kula nyangka mulai saiki ning swarga. Tapi kemudian aliran ini dibaca oleh orang syariat sesat. Dia nggak percaya surga neraka. Lah wong syariat itu ora tau paham. Mbek ngono ora tau paham. Pahame muni sesat gak? Sing ngeklaim wong tasawuf lah wong bingung-bingung sempurna to. Sing wong syariat ra paham, sing ngaku hakikat wong bingung. Lha iku zaman akhir, ora sambung to. Wong bingung ketemu wong ra paham. Mergo penggemar tasawuf mesti wong bisnisnya jatuh, wong melarat. Wong seneng tasawuf ngenteni bangkrut. Paham ya? Nah, angger pengusaha kok seneng klub tasawuf, atau klub ngono mesti klub-klub bingung. Sing sukses ora ngarah melok mlebu klub iki. Ben sampean ngerti ya, ngerti ilmu-ilmu begitu. Sehingga masalah nubuwah gitu, iki ben sampean ngerti. Sing dialami Nabi itu tidak ada apa-apa. Ini kalau nanti ngaji dalu-dalu. Bahasa manusia di depan Allah pasti salah. Maksudnya pasti salah itu ngeten. Perang itu ada mati. Nak mati ninggal anak bojo nelongso. Misalnya dalam bahasa bacaan manusia. Tapi dalam bahasa Tuhan mati ku ora ono. Misalnya Mustafa perang mati. Cara manusia ya mati, mergo Mustafa wis ora kejet-kejet, ora omongan, ora ngaji, matek-tek dipendem. Tapi cara Pangeran ra mati. Mergo zaman Mustafa urip, Pangeran yo pirsa gerakan rohnya. Ketika sudah mati, Allah yo pirsa gerakan rohnya. Cuma cara Allah, Mustafa saiki ning donya, saiki wis ning swarga. Tapi cara Allah yo urip terus. Sehingga Allah tidak pernah bahasakan mati pada mereka yang mati syahid. La tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi amwata. Bal ahya'u walakin la tasy'urun. Kamu jangan kira orang yang mati dalam perang itu mati mati gak, tapi mereka hidup. Mau pindah alam tok saka alam dunia saiki pindah ning alam Pengeran. Ketika Nabi majibno jihad, cara wong sing dangkal kaya wong munafik, Nabi ku sadis, wong kok nyawane disetorno ning perjuangan. Tapi Nabi ngerti ilmu hakikat, cara Nabi ya wong mati wong mara swarga ngono ae. Ya ora sambung to. Sitok darani ninggal anak bojo, sitok darani wong pindah ning swarga. Paham ya? Ya ora sambung. Dan tapi kan nyatane anak bojone nelongso. Nak wong ditetir nelongso metu gone bapak lah tetep napa? Tunggale kawin siri dari memperbanyak kemiskinan. Sing jadi tunggale bapake kuwe kere. Sing kawine resmi tercatat ya kuwe. Rugen kawine resmi apa sugih? Paham ya? Ono-ono ae. Iri wae nak gawe kiai iso gawe diri tak pejabat ra iso malah gampang no muni iri akbar. Kawin siri kok delok-elok no hukum negara jadi menambah kemiskinan kok nasib perempuan ndak jelas. Wong sing dirabi rugen nasibe ora jelas. Orang-orang yang miskin di Gunung Kidul, yang miskin di Papua semuanya punya suami resmi tercatat. Apa hidup mereka jelas? Ora iso kok kait-kait. Nek cara Allah kowe zaman ana bojone diurusi Allah, zaman mati diurusi Allah. Sehingga dalam bahasa Tuhan ora ana perang sadis ora ana. Paham nggih? Lah mulane wong sing mateni wong Islam iku sok ben iso wae ketemu ning swarga. Dadi iso wae Sayyid Hamzah sok ben matur nuwun mbek Wahsi. Mergo mempercepat mlebune napa? Mulane ana cerita dari Kanjeng Nabi tau cerita. Pangeran iku guyu, ana wong saling bunuh kok akhire guyon ning swarga. Niku napa ya Rasulullah? Yaqtul hadza fayamutu syahidan fayadkhulul jannah wa yatubu hadza fayaqtulu syahidan ya fayakunu fil jannah. Contoh gampang ya Wahsi. Sayyid Hamzah dibunuh Wahsi tol swarga. Wahsi masuk Islam perang mati Sayyidina tol napa? Swarga. Ketemu ning swarga. Ning swarga ora ono denda. Ngopi bareng. Itu karena dalam bahasa Tuhan itu ya begitu. Padahal niki dalam bahasa apa? Tuhan. Mulane bahasane manusa mek Pangeran beda. La tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi amwata. Istilah Quran bal ahya'u walakin la tasyurun. Mereka itu hidup cuma kamu tidak tahu. Mulane manusa mesti goblok. Wong darani urip Mustafa mergo ngalor ngidul ngetan ngulon mangan doyan apa ae darani urip. Nah cara Pangeran nggih boten. Jasad itu gak penting, yang penting ruhe. Ketika Mustafa mati ya dipendem jasate, ruhe mau pindah ngoten. Ruh gak pernah mati. Mulane ra ono ning gone Quran hadis roh mati wae saluna ka anir ruh kulir ruh min amri napa? Rabbi urusan roh ora ono urip ora ono mati. Cuma ruhe-ruhe saiki isih ning ruhe ning jasate ruhe. Bariku ya pindah. Tapi ra ono napa? Lah Pangeran karena pirsa pergerakan roh, Pangeran ra tau darani ono wong mati. Sing mati jasad, jasad. Nah, tentu manusia itu kan sadis ketika melihat kematian soal sesuatu sing ekstrim. Mulane Pangeran diarani jahat nak pas gawe tsunami, gempa. Nah, cara Pangeran ya mindah masal ning swarga ngono. Sederhana masalah cara Pangeran apa? Daripada cita-cita kesuwen rombongan. Lha, boten, ini boten guyon, tapi ada memang ilmunya ini wonten wonten. Nah, ini mau kulon biasanya nak 12 mulut muludan ini wonten waktu setengah jam. Jadi ini kuatin berarti nyanyi kemuludan kono. Jelas ngeten nggih. Dalam banyak hal kulo acara-acara maulid dia yang pakai terbangan atau apa itu sebenarnya ada sanadnya. Cuma saat berlebihan ya tidak baik. Barang nak berlebihan ya tidak. Misalnya dalu-dalu ngerameni wong terbangan, suaranya elek ngerameni. Akhirnya wong sing sampai seneng Nabi dadi ra sida. Musiknya Israel nak ngrebana tutuk ngalor gitu, kayak jam 11. Piye wae cara Quran nak bengi lho litaskunu fihi, bengi wayahan. Itu tetap nyulayani filosofi ini Quran. Kula boten cocok. Kan kula anggere tidak pengajian, mboten nate kula tidak pengajian dulu. Ini kula terkenal ra gelem pidato mulut tidak. Usume kiai bodoh kan mulut. Coba kayak tam. Gus, kula suwun Gus pengajian jenengan. Ya, aku ora tau ngaji bengi. Nggih nek jenengan rino lah, rino wae wong kerja. Angel lho. Pengajian bengi ngrameni rino didik wong Islam nganggur. Nggih nek ngoten sore kok. Omah di Jeporo. Wah, rapat sore ra cukup wektu nak berangkat. Angel. Kula jawab lagi, nak sing kiai wis bakat ngono terusno wae, pancen bakate ning kono, rezekine ning kono. Nah, nek rezekiku ya kok ngene iki ayo. Kok kotok ngene iki. Saya jelas ini kadang-kadang repot. Jadi sebetulnya nazuman-nazuman yang dibuat Mahdir Rasul itu dulu yang nulis itu para wali. Dan yang nulis itu isek. Jadi berdasar isek. Isek itu ya nulisnya kayak sastrawan yang nulis dengan darah dan air mata. Nulisnya pakai apa? Isek. Wah, itu memang luar biasa. Kayak kalau nyontohkan sedikit ya. Yang dikarang oleh Imam Busiri Burdah. Itu bahkan ketika diamalkan oleh ilmu tirakat, misalnya dipasani atau apa itu ya roh tenang. Karena memang nulisnya itu gak sadar, pakai nopo? Isek, pakai nopo? Isek. Misalnya begini. Da'mat da'at hun nasara fi nabiyihim wa hum bima syi'ta madhan fihi wa takim. Fa innahum samsu fadlunhum kawakibu. Da'mat da'at hun nasara. Masalah memuja Nabi itu tinggalkan tradisi Nasrani, yaitu memuja nabinya sampai menaikkan nabi kastanya dekat dengan kasta ketuhanan. Maka kata Burdah, da'mat da'at hun tinggalkan tradisi Nasrani dalam muja Nabi. Adalah kersane Allah masih kelompok Syiah, kelompok Wahabi, kelompok Sunni. Mesti sing dipuji Nabi sisi perjuangan. Nabi tahu diduduki nganti berdarah, Nabi perang nganti berluka. Dengan sisi-sisi kemanusiaan Nabi luka berdarah, kita anak Nabi ini unggulnya karena berjuang demi Allah. Bukan punya keunggulan sing mendekati uluhiyah, misalnya Isa terbang. Pancen anake Pangeran ra pantes dipendem ning bumi, pantese dipendem ning langit. Wae repot to. Ngelem tapi akhirnya meleset. Dadi sesat. Nah, Nabi Muhammad kan boten. Semua penggila atau penggemar Nabi Muhammad sing nganti jadab-jadab niku. Nak ngelem mesti unsur perjuangan. Disio-sio wong kafir, diusir, dilukai. Justru semua madhnya seputar kemanusiaan. Nah, lafat-lafat yang di Barzanji, di Diba, di Maulid itu kayak itu. Ini jenis apa? Da'mat da'atun nasr. Karena sampai kalau sampai kepleset kayak tragedi Nasr. Iku ngelem Nabi Isa berlebihan nganti menyentuh napa aras napa ulu. Iku misalnya nganti mati ini wae jarene diangkat ning langit. Repot. Mulane kiai-kiai sing fanatik ku pusing. Kados kalender Kudus. Kiai ini kuwotok fanatik. Angger ana tanggal tertentu dari kenaikan Isa Al-Masih. Bahasa nasional kenaikan Isa Al-Masih. Pusing gitu. Ditulisi kenaikan kok malah iman apa? Kenaikan ra ditulisi jadi bahasa nasional kenaikan Isa Al-Masih. Nanti ketemu kula. Wafatnya Isa Al-Masih ya bingung jare Nabi Isa uga wafat. Wis dadi bahasa nasional ana tanggal wafatnya, tanggal lahir, ana tanggal kenaikan. Jadi kalender-kalender Islam bingung, wae tanggal iku bingung. Namuni wafatnya ya dene ora iman, nak iku wafat. Muni kenaikan dekne ora pati yakin nak naike kayak versi Nasrani. Paham? Muni kelahiran dekne yo yakin ndak tenan Yesus dilahirno dua piro 25 Desember. Nggih. Walhasil itu bingung. Biasanya kalender tertentu sing isik kotak-kotak mesti bahasa itu gak waduh mbek bahasa nasional. Mergo dekne ngindari. Sesuai itu yang katanya, ya repot.